Napa? Lah nggih lek pas goro-goro ngenten iki kan musike penak. Nggih. Lali. Ngene kancane akeh, Mbak. Malah ora iso mandeg lek nyanyi. Sindene pirang-pirang nggih egolan saya bliru akeh. Mergo pancen ya terpecah fokusnya. Ayo. Hastu. Nggih. Nggih. Niki Mbah Wo tasik. Mbah Wo tasik. Oh pun kondur wau niku sakjane Pak Dewan Mbah Wo badhe jumeneng tapi nggih krana wektale mboten nutut nyun pangapunten. Saged diganti taun ngajeng nggih Mas Ayo nggih. Amin, ngapunten sangat. Wong Pak Lurah niku kersa nembang mawon kula nembe ngertos niki wau kok. Lek biasane mboten nate kersa. Mboten. Masyaallah nggih. Layak rada ndredeg niku. Nggih. Langsung mawon nggih. Niku napa bodang kuning terus mengke dituruti napa wau Bang Rawe. Adik-adik nggih napa tilas dimetre. Gak iso. Rasa wis adik-adik. Aja dikeki ndek-ndekan sik aku ya tak berusaha banyopo sik. Oh nggih nggih. Oh alah ya. Dimetle ora nggih. Wis Enak wong usaha ora entuk. Nggih. Tanpa bawa? Nggih, tanpa bawa langsung niki ditayub kerumian terus bareng wonten senterewe. Tayub senterewe. Wah iki sih. Spesial kanca panitia Bapak juru parkir wau sing nggih. Mangga, buka celuk, ayo Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kolaborasi dengan Mas Nopal. Ayo Mas Nopal.
Tanda. Kok tanda ludruk lho. Lali kok. Endi mau teko ngendi? Ora aman. Cek to. Ora aman. Hop, cek. Ora aman. Atiku tansaya gandra. Sore ke aku wis mendem mabuk. Anu iki tenan lho iki Pak Dalang kon ngambung sing kon bojone. Apa to? Lah iya gara-gara Pak Yoyo iki provokatore. Kok iso? Lho kuwi lagune kula malah ora barbar ngono kok. Lho, penontonnya kabeh mirsani jenengan seneng atine nggih to, Pak? Lho, kaya ngono kuwi. Mongko nyenengne wong termasuk ibadah, ngono kuwi. Ngoten nggih. Elo ya. Tak suwun
Gue bariki. Bariki terus Mbak Lucy mending gawe story. Kesel cah, tak balesi. Salahmu dhewe ya ngono. Ah iya. Loh Mbak, sampean mending jarang olahraga to? Anu, yo kula aerobik no, ngasane piye? Wah, aerobik ki sing piye? Duh nika. Kuwi ning kafe lek ngono kuwi. Ya yo mboten no, kendangak musike. Aerobik piye aerobik ki? Mu aerobik. Oke. Ya bocah-bocah ki nge-gym aku ngerti. Aerobik ki piye to, Mbak? Aku ora ngerti tenan aerobik. Aja ngono kuwi to, aku sore mau wis mendem lho. Mambu. Kuwi mang koyo muka. Aku sampe ngene. Piye carane lek ku ngilangi ambu iki mau aku. Aku melu kur to, tak ge nyanyi malih. Mau lagune Mbak anu sapa? Mau lagu Kembang Rawe ngono. Kembang Rawe piye? Caritane wong senang tunggal sabalik. Karo ambekan aku. Ambune kelar ndiyeng sore mau jen. Apa to jane? Wis. Hah? Nanu. Oh, alah nggih. Lek ngoten niku nggih kula kathah Yuda niku ngeri nggih. Biasanya sing nyemprot nganti aku dhewe. Kene hek arep mangkat cos ngono kuwi. Iya, nggih. Kesel Mbak Lucy? Dereng. Oh, dereng. Lah ampun mengke jame telas lho. Lakone mboten tutup mengke. Ah iya. Dinten adik-adik Kembang Rawe. Lho kuwi lho, sing jenenge senior memberi kesempatan yang junior ya ngono kuwi. Nggih. Janjane mbok nganti jam 4. Panjenengane kuat ngono kuwi. Nggih, ngono kuwi pancen saka sektine wong kok ayo kaya apa. Nah, nggih dibuka, didekek meneh. Ayo. Ayo nggih. Luar biasa. Ngunjuk riyen, Pak? Ngunjuk. Wah, penting. Air putih niku penting. Nggih, nggih. Rasane lek dalange rada usil nek aku ngombe sok wah ngono lho. Mboten usil pripun kok nggih. Lah salah. Nah, jan lho. Klak. Ya, Kembang Rawe coba. Mir, ayo Mir. Mira, muridé Mbak Nur Dayani. Iki jos nggih. Nggih, ya, ngecah telu sing lagu sing hit-hit saiki. Ayo nggih. Sudah protes aku. Pak, aja kuno-kuno, Pak. Iki, Pak. Ayo. Panjongko, Pak. Halo, pripun kabare? Saya Pak. Saya nggih. Aduh. Iki kuliahnya sih lancar. Alhamdulillah tasik. Semester piro? Niki nembe semester setunggal no Pak. Oh, semester. Semeter. S2 nggih? Nggih Pak. Jurusan? Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah. Keluar. Daerah mana? Jawa no Pak. Oh Jawa. Oh iya, syukur. Sumelangku lek terus. Daerah Grogol ayo kowe. Saniki Kembang Rawe nggih? Nggih. Niki diulangne mboten kali Mbak Nur? Napa? Kembang Rawe. Kembang Rawe sinau piyambak Pak. Hah? Ugur bangsa kembang-kembangan no. Lek sing teng Mbak Nur College diajarin apa? Anu Mbak Nur Adayani. Diajari makna kehidupan. Ah nggih. Oh nika kehidupan yo ora cetha lho, Mbak. Tangga kula nika. Ah nggih. Niku mboten cetha lah mentah kula diturunke teng muridé nek mboten cetha pripun ngoten niku. Mboten sebagai murid harus bisa menyaring. Oh, begitu. Nggih. Saring sik, nggih. Nggih, leres. Sing apik dienggo, sing ala ya disingkirke sik. Suatu saat sing ala, mbuh zamane kapan iso dadi apik. Baik dan buruk itu tergantung waktunya. Nggih. Ketoke ngendikane Mbak Nur Kolis ngono kuwi. Jenengan nggih ngoten Pak berarti. Napa? Jenengan riyen nate ala mboten? Kula ala terus sepriki ya, Mbak. Minjing bibar keng Mekah anu Pak. Sai-sai sedaya. Amin. Monggo Kembang Rawe dipun aturaken dening Mbak Mira Kirana. Oke, yuk. Mbah Untung monggo sugeng laras Mbah Untung. Mbah Wahid mantan Kaswa Polorjo Krajan.
Kirana mbiyen cilikane iki sak ungkus sian melu aku. Ayo. Ning Nganjuk ngono kuwi lho. Mbiyen ning Nganjuk iki sesasi iso ping 3 lho. Iya, heeh. Terus saiki embuh. Ya mugi-mugi bibar niki jope teng Nganjuk kathah. Amin. Yo golekno to Mbak tulungane wis wong kono. Yo iki sing ala sekarang men para nom-noman ya rena penggalihe. Ana Panjangka, ana Denok, ana Cinta Mulia. Wah, apa men to? Di WA karo Dian. Ayo berdiri Trio, ayo. WBD, ayo. Inong Dian kita. Coba wah ya jajas. Terus ngeten iki Pak, jenalek preso menawi penataan panggung teng ngarepe sinden mesti rapi-rapi. Wingi iki nang Setupa iki mah mburine sinden aku roh dhewe. Jian kaya TPS lho, tempat pembuangan sampah. Apa lagune Bir? Denok, Pak. Denok. Yo Denok kandilan ning ati. Iku lawas iku, Pak. Niki sing baru berbeda. Baru oh iya. Coba kaya apa pengen ngerti Denok. Ayo. Monggo to dipun aturaken yuk. Sayangku, sayang
Elok Mas Gareng. Elok Gong. Aku lek reping 8 nurung iso nampa. Kowe wong lawas tenan. Ha iya. Nek wis berkas lah.